engko nak roh-roh metu piye? Aku wedi baru aja jenggoten. Entahne dia baru aja jenggoten. Tua. Aku bunga-bunga tau nengkene tau mana barengan jemputan lho. Ya aku wedi. Masa rasa wedi ini awan-awan. Memang kok tiba-tiba muncul piye? Ora. Aku malah wedi buntute. Ya gini rek malah wedi buntute. Ya wedi ini. Aku gak tau rokok. Jel tak kok karo mas-mas kuwi yo. Ayo. Ana tenan ora barengan jenggoten. Tak kok kae mas-mas e. Ayo to tak kok iki. Ayo. Hey. Mas-mas. Tak tekok jarene ning kene ana barengan jenggoten no. Sing barengane welik kuwi to. Aku ndelok nang internet tek wedeni ngono. Nek kono lu ading kali. Oh no. Barungan ki wong apa dudu? Kuwi ki asline ki wong. Besok malah barungan. Wae aja dorono nek dicaplok engko. Eh, Mbak, aja rono, Mbak, bahaya. Kok nak juntal malah. Oh no. Lah, nek wong ki ra ndendeh ra patek wedi aku pakanane jesego. Nek pakanane watu, beling, menyan, wesi, wedi aku. Pakanane sego aku ra wedi. Wow. Mangane sembarang kalir. Yo gelem kowe barang. Kadere sing dadi jeneng menungso rek. Ra wedi aku ya rono. Lah, dadah. Walah, dikadani malah ora ngandel. Wong edan paling kemu. Caplok mbuh engko. Oh no. Ben dibrakot karepe. Ayo lho. Jarno bae mu. Saiki paling wong edan, nyamar dadi wong waras. Yo jajal ning kali yo. Yo ponak barengane metu difoto terus posting. Lah yo ngono kok kan kene viral. Roh barengan sing jenggoten kuwi. Jenggoten barengan kok ono piye? Lah yo. Jatuh rono meneh, aku petok kali ngarepan. Angger terus. Jalane elek pol. Ora doyak piye, wedi aku. Ini kok aku gak popo kan dari sing dadi wong rek. Wis wedi. Podho-podho mangan segone. Lah iya. Jarene iki panggonane ana kene. Lah iki banyune gak ono no asat no. Ya iya. Paling pindah nggon. Pindah barengane. Paling. Iya asat no ete pindah nggon barengane. Paling yo il. Ndah ngene iki yo ora roh barengane. Lah iya muter yo goleki. Jajal maju rono sithik yo. Maju meneh. Ayo. Ya wis ta yo. Nek menolong kok ana ning kono. Ayo. Aja
Jajal di Corona yo. Hitung-hitung leran sik lah. Panas. Kono katon. Ben. Nak roh-roh metu piye? Aku wedi barunge jenggoten. Gak iya. Tenang kok to nak barungane rene to. Tak balangi. Balang go watu. Oh no. Alon-alon kaya ana wong mlaku mong. Endi? Wis meden-medeni wae. Oh no. Mon krungu aku re. Kaya ana suara mlaku. Dengono kene. Kandhani ra. Yus, HP ini siap ke, aku tak foto ini. Sik, gue HP kue, tak foto ini. Ngoto kue ya? Iya. Aku begini. Loh, kok suaranya kayak suara cedek, tapi kok gak ada wujudnya ya? Oh no! Sik, jangan nak menolong kok nih kamera kini gitu. Tolong!